Yuk. Oke. Spesial buat Mbak Iza di sini. AS Perkasa Indonesia. Ayo Mbak Iza yang dijebokno duwe iki lah ya. Mbak Moza, ya sama Iza, ayo. Mbak Monggo Moza. kesini. Oke, ramekan di sini. Ayo Mbak Moza. Sisanya, Mas, ya. Ditemani Mbak Moza juga ayo ya. Tak jebok sisa. Ya. Sama Mbak Moza. Ya, sama kakaknya Cece. Ya itu kakaknya. Yo, berdua. Ya, betul. Apa? Mbak Moza sama Monggo. Mbak Iza. Ayo. Apa-apa. Jebokno dok kamar. Mbak Moza, Aiza, sini Za. Yang punya Surabaya, terima kasih. SA Production diabadikan. Bakal tak usahake ibarate saisi bumi go kowe sing tenang ojo kuatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku ngembus Cece.